gak iso ngomong nih. Wis didhisiki anak buahmu. Anjene sing ngarep ku ya kurang ajar. Wong aku durung salam sok waalaikumsalam iku lho. Gak jelas. Aku sik ya Mi ya. Sampeyan sik. Aku sik. Ngadepe nang rono ya Mi ya. Gak ngadep mendukur. Yo ngadep rono lho, ngadep endi maneh? Lho gak maksudnya kan penontonnya mburi kono enek iringan. Oh koncone panjak Dewi. Berarti aku kudu fokus ngadep rono. Ngaitine piye Mi? Ngaitine piye? Assalamualaikum. Oh ngono. Saiki ya Mi. Mari riyo. Sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok Waalaikumsalam sih Mi? Sing jawab salammu mek wong loro. Kancamu pisan. Siji mek Mami Okta sing salam. Sampai tekan Surabaya jawab kabeh. Coba sih sampean. Kula dongakno padha slamet sedaya nggih. Ditangkapno ludruk larang-larang nekakno Mami Okta. Jawabe sing kompak. Padha slamet sedaya nggih. Selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pamong prajane. Ugi selamat sedaya senimane. Dijawab sareng-sareng nggih. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Lah, sik. Apa yuk? Iki jawabe ki ora perkara apa-apa. Suarane kegeden jare. Kegeden lali tak kempit iki apa? Suarane he? Coba sikilku jejeken cik. Napa? Iku lho jarene krungu to, Kang? Ndi? Heh. Manuke kon nyilikno jarene. Goblok iki. Iki kere congok. Lah aku manut iku lho wong arep kuwi lho. Kenapa kok cilik arek? Jarene kon manuke cilikno, kok suarane iso cilik. Iki lho gara-gara megagah iki lho. Oh, gara-gara begagah. Coba ingkupno. Sungguh di ingkup nang ngene. Ngene. Di apa? Ngaturaken. Mingkupno kecilian rada penggangno titik. Rada dipegang. Arek iki goblok kok. Congok. Endoke iso dirogo. Lho lah, jarene kok kan iku mang aku kan manut wong iki lho, topian putih ya. Lah sampean kok kan ya, Mas. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Warga desa napa menika? Suka. Simokerto. Kula dongakno kabeh pinaringane berkah Gusti Allah. Kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Alhamdulillah. Kula yakin warga Simokerto niki rukun. Rukun apa mboten? Karo kanca rukun, karo tangga rukun, karo maru. Geger kon karo maru rukun. Iku contone sampean. Yuk. Nggih. Atur kunjuk dumateng pandemen keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang sampun rawuh. Ugi di rumah yang menyaksikan live streaming Budi Wijaya TV. Ugi matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube-nya Mas yang di depan. Sukses selalu, panjang umur, rezeki lancar. Amin. Ugi Mas Sabu, grup Sabu. Tanpa terkecuali ini saking pundi mawon, Mas. Wakeh arek sabu. Mas Sabu teko diae, Mas. Kok ngrupik dhewe ditakoni, Mas. Teko Lamongan. Kok bangsa. Teko Kembang Bau, grup Den Bagus. Mbak Inga, spesial pada malam hari ini awake dhewe diliput TVRI Jawa Timur. Ingkang dipun pandegani Mas Ian. Ugi kerjasama saking keluarga besar UNESA
Surabaya. Nggih, ngaten nggih yuk. Yuk. Nggih. Padatan saben nggih menika padatan Bedayan Sekarsari. Ayo diwiwiti yuk. Ayo Cak. Matur sembah nuwun katur sesepuh pine sepuh ugi aji sepuh wonten desa menika sesarengan Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun sampun ngrawuhaken nggih yuk. Yuk. Nggih. Jumbo kali kahanan sampun talu anak-anake awake dhewe ayo diceluk yuk. Nggih Mami. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Neng Kiki Amelia, Neng Adis Arista. Semoga. Yenetan bali ngulon Mas Ian toko TVRI tiwas edan korong kelakon nggih anyar Mas Ian edisi apa iki Mi? Sego iki teko Lamongan Duo sego boranan bayange goprak masalek akeh tinggine apa kuwi Mi? ditinggal gletak akeh gantine palang sepur dilompati ajur momor dicelani elang jombang mampiro sengon lemah genah ngake wedine riko gak sambang ora kirim singut yen ora seneng apa mestine duo sego boranan saiki disusul apa iki Mbak? Di belakang Neng Adis Arista akan saya tampilkan si manis Neng Marsa, Neng Dias. Iki sego apa Mi? Sego. Apa Mas? Sego bladekan. Sego bladekan iku apa? Mbok karo tiru cocote arek-arek iki lho. Heh? Sego jagung iki lho. Sego bladekan. Walah. Bingung aku. Sak lembar godhonge karo tata sabar ya momong putra carek wong lunture putih atine bingung bojo gak mulih Karewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe tak rewangi lemas yen rawan umur kari senenge ora melu duwe. Sudah hadir duo sego bladekan. Di belakang Neng Dias
akan saya tampilkan ning Rani Asmara ning Nana Salehu. Iki lho Ri. Iki duo sego apa mi? Sego karak. Ayu-ayu duo karak rek. Semarang mampir kos-kosan, wis kadung sayang dianggep koncoan. Bayange goprak ojo dipakoni, gandengan panja pancen Manasati. Iya Mas Hendra ya, gandeng panja iki pancen Manasati. Iki to sing duo karak. Maksudmu apa? Ayu-ayu ngene duo karak. Nang kon gak karak Kak. Duduk. Lah apa kon aman-aman wekmu mbok pepe. Ya nyene mamel. Mas yo wekku mamel gak tau tak pepe kok. Apa nih kita? Iki gilane iki. Di belakang Ning Nana Salehu akan saya tampilkan Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Iki duo sego apa mi? Duo sego pecel. Piye Thomas? Kone duo sego pecel iwak empal. Sicike sing wedok batin sing lanang jajawa luwung ijene. Selanjutnya yuk wis bengi yuk. Di belakang Ning Ika Rempong akan saya tampilkan Ning Ayu Sabdose Ning Nyantika dalam duo sego tabokan. Kok gak kayak godek kan yuk.
akan saya tampilkan ning Susan ning Mariyati. Iki duo segopo mi? Mi iki segopo mi? Ning segera Mami Okta tampilkan duo sego bebek. lak mengandung kolesterol mi. Kak apa anjane wong loro iki menyegarkan. Nggih. Biayaan. Iya, just. Di belakang Ning Mariyati akan saya tampilkan Ning Yuni, Ning Bikun, Tolong. dan Ning Rizky. Aku dinyang arek-arek. Dinyang piye? Piro? Trio sego pecel. Atiku mangkel, pacarku digondol wong. Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo bisa gampang mas ra bisa nyulik bisa nyawang ra bisa nyanding. Asline fikum ku ya goyang enak. Coba. Monggo. Di belakang Ning Rizky akan saya tampilkan Ning Sartini, Ning Titin Mustiko Waras. Segera Mami Okta tampilkan duo sego. Duo sego kucing. Segera Mami Okta tampilkan temriki wonten senior saking Budi Wijaya, Ibu Yayu saking Mantub Lamongan, disusul Ibu Mary saking Mojosari, disusul Ibu Irma saking Jombang.
Trio nopo Mi? Trio sego Tumpeng. tumpeng. Trio sego tumpeng sampun minangkani pamunutan keluarga dalem. Mbak Inga, Nggih Mami. sepindah malih matur semanuwun suwane para channel-channel YouTube yang sudah meliput. Pada malam hari Setelah Bedayan Sekarsari tak kandhani rek ning yuk Cak ana pagelaran lawak. Nggih. Wis iki nekakno bintang tamu wis akeh pokoke ya. Akeh bintang Aja tamu. ngadeg dhisik nggih. Nggih. Sepindah malih matur semanuwun ngatur kru saking TVRI TVRI. kang dipun pandegani Mas Mas Ian Ian. ugi saking Unesa. Unesa. Ngaten yuk nggih. Sesarengan all artis Bedayan Bedayan Sekarsari. Sekarsari masih Monggo. bersama The Lewung Anti Galau. Trio Irama Jos THJ Audio. Semonggo. Warunge dibuka ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyameng tenan wet yang Spesial untuk mahasiswa Unesa. remeng-remeng manis-manis penyanyi setir papat liwas naksir ora bisa ngomong esok maneh bakule gawe bingung atiku iringane duadu gadai priang awakku iki piye setir lenga potra liwas naksir ora bisa ngomong hey hey Mami warunge dibuka Kak Yu. ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyamleng tenan wit yang rondene batang remeng-remeng manis-manis penyanyine sentil potrot liwas naksir ora bisa gawon ayo mami esok maneh Wis. bakule gawe bingung ati Alhamdulillah laris laris. Irikane duadu garai mriyang awakku iki piye
warunge dibuka Ya. ditoto sendok cangkire peteng remeng-remeng nyamleng tenan wedang rundine potong remen-remeng manis-manis belayane sontir lengo potro sing dipikir kok ora rumangsa Semane bakule gawe pinggongan iku kare aduh jalari mriyang awakku iki piye setelan patra sing dipikir kok ora rumangsa setelan patra sing dipikir kok ora rumangsa jajaruk ya monggo bae sebanun Lodrok. Ayo, Mas. matur suwun Belum kering lukanya hatiku, luka bekas kau sakiti dulu, tapi kini engkau kembali memohon mengharapkan cintaku sebelum kau kembali padaku. Baik puaskan dulu hatimu dari cinta ke lain cinta, turutkan puaskanlah hatimu, nanti baru kau datang padaku. terima kasih untuk kemana sapi Kini carilah olehmu kasih pengganti diriku. Lalu bandingkan olehmu cintanya dengan cintaku. Setelah itu kau baru tahu betapa besar cintaku padamu. Sebelum kau kembali padaku, baik puaskan dulu hatimu dari cinta ke lain cinta, turutkan puaskanlah hatimu, nanti baru kau datang padaku.
Prabu bagian yang tersakiti yo. Laris Lalu gantikan olehmu cintanya dengan cintaku. Setelah itu kau baru tahu betapa besar cintaku padamu. Sebelum kau kembali padaku, baik puaskan dulu hatimu dari cinta ke lain cinta. Turutkan puaskanlah hatimu, nanti baru melek orang. Ya, ya. DJ. Satu tembang bersama Budi DJ ne Wijaya. Budi Wijaya. Teh Goyang Haji sama-sama ya, Aun. Cak. Ayo. Deh Fortuna lah itu. Aduh, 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 aduh. This is Nitro Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by PHJ Audio campur Sari The Lewu and Gus Production.
andalane kan Mas Didik Porantaiku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kuda kabu maten Bu Inga Nggih. nggih menika padatan saben bedayan Sekarsari ingkang dipun pandegani sesarengan seniwati saking keluarga dalam Budi Wijaya. Sepindah malih matur sembah nuwun suwane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar menika. Ugi konjo matur sembah nuwun saking kru TVRI dan juga mahasiswa saking UNESA. Yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Perlu diinformasikan bahwasanya pada malam hari ini Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Galing. ngoten nggih yuk. Nggih. Yuk. Unen-unen wong Jawa ngomong yuk. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo bejane wong lali cik bejo sing eling. Among rasa yo among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning inget ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.